Seragen monggo. Monggo Pak. Mundur kok. Mas, joget mriki Mas. Monggo Mas. Oke Mas. Sikodono kinorban jiwa raga ngundang rasa tumatase kalbu lerengo yai segoro jatan bisa meluluh ke hatiku tak gedong kemana-mana salim sih karo penonton pejoget. Salim. Piye, Bom? Endi? Ora. Tuker. Ora. Dik, Dino iki pucet-pucet. Abot. abot rasaku, abot atiku, yen nyawang sliramu. Sabda pandhita ratu dik mung dene mas dadi pepujanmu mugi Gusti nglilani tresnamu bakal ginawa mati campur sarene wong gawe bom awake lemu wong bagus tampilanku godho aku rintosia dalu yo kinorban jiwa raga ngundang rasa tumatese kalbu boyo kuloro wis sepuk ler ngoyahi segara datan disombong ngluluhke atiku bom
mana-mana Adagyo ati sawiji senadyan apa tak lakoni hae iki seragenane siji meneh Kang Yuyun bar Kang Yuyun mengko dekne Mas 5 lagu langsung. langsung Liyane dok turu. heeh Kang Yuyun Keluarga Besar Kampung Jati Pulau Gadung. siap Sabdo. nggih Sabdo Pandita Ratu mung sliramu dadya ing sisihku Mogi Gusti nglilanding tresnaku bakal ginawa mati monggo Mbak Rizka Dek Rizka Moriska Om Sadi Pak Kumis Plupoh ya monggo. Nalika ingsun ketemu amring sliramu do wong ayu Masya kumantelono netraku kowe tansah mesem sarta guyu Dek Rizka milang kopi sak solahe yen atiku ngrasakake aku tansah mikirake nanging kowe ora gelem gati kaya ngene rasane wong kang yung kasihan banget. rina wengi mong tansah ngalamun iki keluarga besar Kampung Jati lagi Kampung nobar Jati, Dik. Pulau Gadung, Heeh. Sugeng Dalu, Pak Iki- Mandor, Pak Muni, Mas Adi, Iya, Pak Dekumis, Pak Dekumis, Pak RT Peri, Pak Iya. Jeko, semuanya. Pak Rahmanto, Iya. nggih. Bu Besan Purnama Kinanti Sugeng Dalu sehat-sehat selalu. Gedhe ning nggonku kasar. Ane ngomah Ane ngomah, ora kasar. Ora eling mrengganan, Dimas Idyan danan kesempatan. Pak Kumis Om Sadi Sugeng Mijangnetaken. Aduh, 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 Aduh. aduh, aduh. Nalika ingsun ketemu amring sliramu wong ayu kumantelono netraku
nggonku kasmaran ane ngomong Keluarga besar Kampung Jati Pulau Gadung sampun diaturke. Pak De. Siap. Udah punya lagu belum Pak De? Siap. Ntar dulu, oke siap. Madep sana Dek Morris. Maaf ya Dek ya, dikasih brutu. Ajur mumur atiku Gecut kuming Terasan neng tiker Kaget ya? Dimas mikir Getir-getir racun Boci eluwong kita pakai kibas ngene terus mbaknya kaget loh. Untung semongko nek mau ra mencelat. Ya iya toh Kandhani. Untung soma ini ya sik utuh. Jal, lek ngono mencelat kaget ngono piye. Mbak sakit Jawi toh? Bisa Jawa? Enggak ngerti Jawa. Oh tidak, Ini no. Oh gitu. Oh gitu. Makanya sedih. Oh jadi taunya ini lagu sedih. Oh tapi bener sih ini emang lagu sedih sih ya Pak Dek No. Riz, Iya sayang. anu jadi sange terharunya. Mbaknya anu lo nangis lo. Apa ya? Kok kamu ngerti sih kalau mbaknya terhura? Nangis batin, terharu. Ini temannya Mbak Ana atau Masih? Oh, teman Mbak Ana. Oh iya, cantik-cantik ya temannya Mbak Ana. Iya, ya. Masya Allah. Sudah punya jodoh belum? Ah, yang ini belum. Yang mana yang ini? Kira-kira kapan? Mas Heri Brimob, monggo Mas Heri Brimob. Mas Heri Brimob, Sugeng Dalu di mana Pak De duduknya? Di luar sana. Oke. Oh, nenggon petengan. Ojo dia udah meteng. Dek, semoga cepat dapat jodoh ya. Iya, nanti nanggapnya Cahyo Muda dangdutan popan juga boleh ada. Ben-benan juga ada. Bencong. Bencong ya. Komandan Heri. Rama ing ngati. Salami
Lagunya apa komandan? Masuk lagi mas. Laranen atiku bareng krungu. Yang mana Pak Komandan? Niki nama niki. Dua-duanya. Kaya rima Dalu Pak. Salaman sing rumi. metu mancep sakjroning atiku. Ajurmu muratiku Gatot guming terasane pikir Tiwas mikir getir-getir aduh Beci elu wong sumingkir Lagu lagu nopo? Terus nan ya. Rama ing ngatiku bareng ada kisah hitam sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa nyun sewu matur suwun aku kudu Komandan karo kula mriko malih nggih Morijin pengen tembang lagu selalu Bapak tak suwun nun nggih Pak nggih mugi-mugi Gusti Iya siap Dik Rizka. Katon sliramu wae ojo lali papaku kemono kangen janji-janjimu aku kan setia satumu
sajroning atiku nalika sliramu kalaku apa sliramu ra eling aku kudu sambat karo sapa Bapak Komandan Heri. Terima monggo bapak-bapak komandan. Yo cara budaya mangkana campur sarinya wong tinggal. Saiki penak sesuk saya penak. Ono kepayu audio cocok terus. Serah foto cicat jangan terus sore. Bapak pada nyanyi. Monggo bapak komandan. Ati
ayam tentrem Monggo Bapak Komandan. Monggo Bapak. Saya mulai membuka cabur saja mau dekalo. Matur suwun. Kurang apa aku iki? Kurang dhuwur, Kurang semo. kurang lemu. Apa aku iki nggone tresno? Ning nyatane sliramu nglarani ati. Bola-bali Ati tatu wis ra bisa ditampani. Soko pati wis ra bisa tampani. Yes, kau weruh
tambah manise ibu bunga yen kelakon nyanding slirane hatiku kekliwat yen si podang handutut hati kepranan matur suwun sawang mencok neng empang keganjangan tak rinde sangka katon sarwa ngoceh dheweke pindah bencokan kae tak lalu mbok ojo ngece hatiku komeng sleret ireng tak sawang tambah manise ibu bunga yen lakon nyanding slirane gampang hatiku lah iki dua serak iki.
sarta ya harta sing dalu sehat-sehat. Yen wong pinuju klisingan anane wong tansah sujono. Loh diparani ngoyo ya jarene wong wis mangkat lunga. Warna-warna pandawane nadyan durung ketemu dhewe duka kamu sing trimo wurung semene wae. Lagu closing bersama Cahaya Budaya artis Mbak Sri Jumiati matur sembahna sing dalu selamat malam. Jebol kok ya mung sakmene. Pak Nok. Nggih. Kayak didik kon mulai. Iya. Wis gak. Ya ki Wis gak tertib iki. diaturke lagu closing pamitan yuk monggo derep sak padha wae Emang yuk. kita penyanyi apaan? Masuk sak rap doang, saya arep nyanyi aku kok. Emang penyanyi apaan kita? Ya semonggo. Cepet kok ya. Lila nono pamit mulih. Pasti kula yen dadi jodone. Mugi jalan kok sulit. Wong kang bisa ngladeni slirane. Pancen apot srone ati. Ninggal dikon Sepiro Pak Nok? mung sakmene atur puji karya raharjo sakupure aja asring kirim marta
Jika dilakukan pamitan, mboten ngerangi Pak Hormat rasa kadang saking Cahyo Muda ngatipun paringan iki Mas.